Matur sembah nuwun. Iya, Mak. Iya. Leren sike ya, Nduk. Iya. Ora ketang sawetara wektu. Iya. Karo ki alhamdulillah berkahing Gusti wayah limbukan udane terang. Oh iya. Karang sing marai udane terang ya wis lenggah ning panggung. Sapa? Kae penjane Mbah Waloyo kae pawang udan lho, Nduk. Oh iya. Mbah Waloyo kae iki Tenan. Kowe ngendi papan angger ketekan Mbah Waloyo mesti langsung ketiga. Oh iya. Iya, Mak. Ya. Mula nglipar ki arang udan ki mergo Mbah Waloyo mapan nek nglipar. Ya ora kok ya udan iki kersaning Gusti sing Maha Kawasa. Ora ya ming guyon kok, Nduk. Iya. Ngaturake kula nuwun sartane ngaturake pamatur nuwun ana ngersaning para warga ing lalatan ya ing dusun Mutawati. Kalurahan Pucung Kapanewon Giri Suba Kabupaten Gunung Kidul. Heeh. Wah, luar biasa Nduk, akhire awake dhewe iso ngrasake pentas berkah barokahe. Para warga masyarakat ana ing dusun Mutawati kene. Heeh. Ning atase iki wilayah desa sing viral ya, Mak. Viral. Wah, ambek artis wis tekan kene. Ya. Ngersa dalem ya wis rawuh mrene. Heeh. Wis pokoke akeh banget kene iki dadi destinasi tujuan. Ya. Merga ingkang ndadekake dusun Mutawati iki unik kuwi mapane ning tengah-tengah aliran Sungai Bengawan Solo Purba, Nduk. Oh, Purba Laras. Purba Laras kira wiyagane Pak Demarno. Oh iya. Iya, Mak. Ya aliran Sungai Bengawan Solo Purba. Iya. Dadi iki awake dhewe iki mapan ning tengah kali iki Lewayangan. Ya, cara gampangane ngono ya, Mak ya. Heeh. Lah banjur kunikane apa? Kunikane iki nek dusun Mutawati kene iki nek apa ki jenenge? Nek urung jam 8 iki urung entuk srengenge. Oh iya. Heeh. Sebabe Mergane srengenge kedangan gunung. ya
Dadi kene iki dikupeng gunung, wetan kuwi gunung. Di sana gunung, di sana gunung. Iya. Kulon wetan gunung. Iya. Dadi kene iki awane luwih singkat, luwih sedhela, wengine luwih dawa. Oh iya. Dadi siap-siap iki engko le wayangan semengi kaya setahun. Oh iya. Iya, Mak ya. Ya ming guyon. Ya, dalam rangka apa mak bengi ki awake dhewe kok teko gelar kloso ning kene dicepaki gamelan sok perangkat karo kelir karo wayang iki duwe gawe apa? Dalam rangka ya kuwi anniversary ke 20 tahun paguyuban Dusun Potawati. Ya, Kaya ingkang wis digendikake dening panjenengane wae iki jan penolonge awake dhewe sak kanca. sapa? Penjane Bapak Parmin, wah iki piyai luar biasa. Iya. Kamangka nuwun sewu. Miturut cerita sing tak tampa kuwi penjane Bapak Parmin ki wiwit cilik ya amit sewu ki uripe ngrekoso, Nduk. Iya. Saiki bareng mapan ning perantauan, wah malah dadi iso bermanfaat kanggone sak kiwa tengene, iso nguripi sartane iso apa ki jenenge? Mbuh. Iso nentremke, makmurke sak kiwa tengene ning bumi Wutageti ning Wotawati kene. Luar biasa ya, Mak ya. Tepuk tangan kagem menyambut Bapak Parmin. Wah, kiai luar biasa. Oh, oh. Kelebu bengi iki donatur utamane panjenengane Bapak Parmin. Iya. Oh, aku mau lagi tekan kene, lagi mlebu wewengkon Wotawati. Iya. Mudhun saka dalan ning dhuwur kaya aku medun. Wah, ana omah apik banget. Aku penasaran iki daleme sapa jebule mbasa aku dipethukke karo penjane Pak Parmin, aku dijak silaturahmi ning daleme Pak Parmin. Wo lah iki to daleme Pak Parmin wo ya. Mula ya ora mung kaya pancen sembada tenan penjane Pak Parmin. Iya, matur nuwun. Kanthi semboyan ana ing anniversary sing ke-20 tahun iki paguyuban Dusun Potawati nggunakake semboyan ya kuwi siji wadah aja bubrah guyub rukun sak lawase. Amin ya, Mak ya. Mula awake dhewe ngaturake panuwun, Nduk. Ya, sebabe Ingkang sepisan awake dhewe sowan mrene iki uga ngaturake minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum. Gandeng iki isih swasana lebaran, ya, isih swasana riyaya. Aku ngaturake ana ngersaning para warga masyarakat Wotawati kene mbok menawa akeh dosa luputi aku sak kanca nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah linebur wonten ing dinten Aryadi menika. ya, Mak ya. Ya, Mak ya. Ora lah kowe njaluk ngapura karo warga Wotawati ki apa kowe wis tau sowan mrene apa wis tau ketemu? Ya iki, Nduk. Sing tak angkah ki pancen aku ki wis mapan ning kene iki wis kawet mau awan. Ya. Aku tekan kene iki wis ket awan. Dadi aku ya wis kenal karo warga masyarakat kene iki ya nganti wis akrab nganti kaya wis rawung pirang-pirang taun kamu kok lagi mengawan. Oh iya. Oh tenan kok, Nduk. Aku lagi medun saka mobil iki diserbu ibu-ibu. Oh. Iya. Mongko nom-nom kabeh lah ya aku dadi piye ngono to. Ah iya. Iya ya, Mak ya. Wediku kok nek piye tak sawangke kayake reden kabeh. Lambemu. Ora ya ming guyon, Nduk, ya ming guyon. Iya. Iya, Mak ya. Ngaturke panuwun. Ya. Ana ngersaning para tamu undangan ingkang padha lenggah, njane Pak Lurah Kalurahan Pucung. Ya. Matur sembah nuwun uga rawuh penjane Pak Dukuh beserta Pak RW, Pak RT ning Dusun Potawati. Iya. Sartanipun para tokoh masyarakat Dusun Potawati. Oh iya. Iki aku mau ya di dawuh karo penjane Mbah Juru Kunci. Sapa? Njane Mbah Sarno iki mengko nek wanci jam 12 teng awake dhewe kudu break sedilit. Oh iya. Break sing monitor utuh. Kuwi ora break HT, break itu tegese leren. Ya, Disigek sak wetara antarane ya sak menit utawa 2 menit. ya. Sebabe Sebabe mengko bakal ana ritual, Nduk. ya Doa khusus ingkang bakal di aturake ana ngersane penjane Mbah Juru Kunci. ya, Mak ya. Karo iki mau penjane Mbah Juru Kunci ya arep
nderek berkahi arep melu ngregengke. Iya. Engko ben gabung karo piyane Mbah Lawoya. Heeh. Mbah Sarno, Mbah Juru Kunci arep nderek nembang. Oh iya, heeh. Ki ngaturke salam-salam. Ya. Ana ngersani sedaya para warga masyarakat dusun Wotawati, Kalurahan Pucung, Giri Suba. Oh, Mak ya. Sartane nggo ngaturke salam kanggo Kadang Muda-mudi Karang Taruna, uga keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya. Uga kanggo paguyuban Pandaki, uga pamirsa live streaming. Ya karang mambeng iki ora ana sinyal. Ya. Dadi kepeksane live streaming tunda. Lah iki alhamdulillah mbeng iki ndelalah. Kene iki ana sinyale, Nduk. Iya. Kene akeh sinyal, ndelalah dienggo streaming ya kuat. Ya, dadi bengi insyaallah streaming ya, Mak. Ya, insyaallah disiarake ning channel sing subscriber 150.000. Woi. Wis 100.000 ning urung entuk silver play button. Ya wis ora apa-apa. Matur nuwun. Ya. Ya, selak kepengin. Ya. Aja ngasih iki mengko kentekan wektune. Heeh, terus karepmu kepiye? Penjane Mbah Waloya di jumenengake, Nduk. Iya. Ket mau kok katone wirawiri ngalor ngidul ngulon ngetan. Ya. Disepoti lagune apa? Ya ben jumbuh karo penjane Mbah Waloya sing kaya kewuan mbuh nadai udan mbuh ngopo mau. Wirawiri ngalor ngidul ngulon ngetan. Lagune wirawiri kanggo nyepoti Mbah Waloya. Monggo buka jaipong, Mas. Kalian kan garwa sisan mawon. Nuwun Mbak Jangi. Monggo Mbah Waloya nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalujengan kasarasan tuwin karahayun mugi tansah mentah dumateng kiri sami atus syukur teng asanipun pangeran Wagun dene kula pinan sami tasih kepanjenengan waras. Kali sing sampe kula seping rubeda jumeneng ingkang kinayu sebut ingkang tujo rayu kang kaestu basuki kang kasih gagah ingkang jinangka. Amin. Amin. Aku tetep ngeluh-ngeluh lho, Mas. Apa? Sampean mau metu saka nggon regol kono kae dipayungi to. Oh, ibu-ibu lalok elek banget e. Piye? Sarimen mau kemana? Ada geledek munyuk. Lawan, aduh niki bojo kula ya aku ngono. Sama Sarimen jenenge Waluya. Ning beda karo Mas Yusuf. Pripun? Mas Yusuf medhun saka mobil. Duruyuk mbak-mbak ibu-ibu dong. Muda-muda dong rangkul dong. Cipika-cipiki mesti. Karang wong ganteng iki ya. Kok kecipak-kecipik. Cipika-cipik. Cipika-cipiki. Nek cekipak-cekipik kok kecah. Aku medhun saka mobil dong bapak-bapak ibu-ibu guyu kabeh. Kaya wis kenal aku. Terane tekne ritku celana ki ora ngulon, saka etan bali ngetan, saka kidul bali ngidul, saka kulon bali ngulon. Lah sing saka dhuwur kuwi aku wah angel iki. Nek ya iki alhamdulillah papane Bawero ya Pakne ya eyup kabeh. Nek upamane delaleh udan piye? Lah yo ngeyup carane kok moan. Ora nek udan terus ngene iki sampean nak ngeyup nang ndi? Lah nek kowe ngeyup ning ndi? Nah aku pilih nang nggon ngisor kotak kene iki. Iki nak troco. Heeh. Dadi kowe ngeyup ning ndi? Iki ketrocoan. Ya ora bae nek nang ngisor kene iki. Tetep ketrocoan. Ngisor panggung. Ketrocoan wong udan troco. Omah kono kae. Troco ketrocoan. Anek sampean ndelik nang ndi? Lah aku yo metu ning jaba. Oh kudanan. Nek ora ketrocoan. Heeh ya Mbak ya. Lah yo beda ketrocoan. Nek di logika pancen ya bener pancen ora ketrocoan. Perkara telese padane rak jenenge ora ketrocoan. Nggih. Iya. Agemane ya padha karo Mas Dalang sampean. Senengane madan-madani lho. Iki malah para pradonga wiyaga pengrawit. Iki nek ora ngadep gamelan terus ning alas malah ndarani kuntul baris lho. Kok senengane terus kayak Kaya apa? Kuntul baris lho. manuk Oh, manuk. putih-putih. Ora putih-putih ngene iki. Kuwi kok senengamu arep rada nyengkerem sithik men. Lho ora takon wong ya urung cetha. Iya. Ngaturake wigatine Mbah iki dalam rangka memperingati hari ulang tahun yang ke-20 tahun Paguyuban Dusun Wotawati. Oh nggih. Disingkat PDW. Oh iya. PDW. Ngaturke selamat sartane ndongake panjenengan menika piyai sepuh nuwun sewu wong tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Dadi ngendikane sampeyan ki mesti bakal berkah lan mumusi. Dadi mangdongake muga-muga para warga masyarakat kene iki sakwise memperingati 20 tahun Paguyuban Dusun Wotawati muga-muga tansah ngrembaka kuncalan jayang bawana ya Mbak. Amin. Bebasane sampean ki piyai sepuh, idu mawa wisa. Kok idone dadi kadas. Nggih, matur nuwun ngasanipun PDW nggih. Leres ngaten. Mugi-mugi sasampunipun pangetan ingkang kaping 2 menika sasampunipun menika warga pinaringan guyub rukun ayem-ayem tata titi tentrem. Amin. Ingkang merantau ya kathah rezekine sukses apa sing dikersake jubuh apa sing ginayu satemah mengko nek wancine kundur ning Wotawati tansah pinanggih suka lan basuki. Amin. Mboten kata lumpen matur nuwun wonten ngersanipun Bapak Pak Parmin. Pak Parmen sekalian Ibu Nggih, ingkang sampun kersa nimbali kula kalian Mbah Waluya. Nggih. Wah, tenan kok ya jenengan kok ya pirsa aku sesuk ki pipil dadi. Piyai pengerten kok Mbah. Nggih. Jenengan kok diampirke napa mboten teng daleme Pak Parmen? Mpun ning kasep lah kula pun tekan mriki Pak Lah, Parmin nggih. pun lenggah teng mriki. Nggih. Donge ki ajeng diampirke kula ya pengin banget mampir utawa sowan ning ngersane Pak Parmin ning. Dasare wonten kula calling kok. Hah? Mboten sang ngampirke Mbah Waluya menika drembo. Diparingi napa-napa mesti terus digo mulih aku. Aku ya mikirke kowe kuwi to, kuwi sing jenenge kirmah ya kuwi. Apa kirmah? Dasare Mikir mikir omah. omah bukel. Oh, Wonten pamundutan menapa mbok bilih saged kita pinanggani sedaya. Monggo kula nderek Mbok Jange. Iki maca nawala siji mbaka siji Mbak. Nggih, nek bareng angel. Nggih. Nggih. Ora bedane nyopir kuwi mau. Ayo nemae Kose. Kose, jenengan iki nek ngendika ki sok nyemelangi lho. Lah kandhane kok mulane mawa wisa tenan to. Wingi bareng ngetoke banyak nyopir ya dhewe mosok wong loro sopire gamelan kok. Pripun?
Sing siji Kedadean. nyekel handrem, sing siji medak gas karo nyopiri sampean iki nek ngendika. Lah kuwi nek tekne mobile BSK. BSK iki apa? Bosok. Lah nek ya dadi nemahi ngendikane jenengan ya. Mulane nek nyopir ki ya jamahe bojoku nang ndi iki aja nyopir dhewe. Lah nek nyopir wong loro ki ya rebutan. Sijine nyiwokke nang siji. Tegese nggawa sopir pribadi ngono lho. Wong sampeyan wis ora permono. Ngawur. Nggih, niki saking panitia. Nggih. Nyuwun podang kuning kalian gubuk asmara. Nggih, nggih disentikani ya, Mak. Ya. Terus iki Nawala Sugeng Dalu Mas Yusuf, Sugeng Dalu. Kula nyuwun lagunipun podang kuning digabung wae, Mak. Iya. Nggih. Saking Pak Tukino TN Mandiri. Wah, iki juragane seafood, Nduk. Iya. Nggih. Pak Tukino Gelung lho, Mas. Nggih, Sing kagungan kapal ning Sadeng kono. pun nate nimbali temen mriku to jenengan ya wis tau tindak rono. Nggih, iya. Terus iki wah iki akeh banget. Sugeng Dalu Mas Yusuf menawi kepareng badhe nderek nyekar Sinomari Jata mewakili paguyuban PDP, paguyuban Dusun Pucung mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-20 tahun kagem paguyuban Wotawati. Semoga semakin ngrembaka. Allahumma amin. Ya. Saking Pak Sumono. Ya. Diaturke. Iya. Terus saking paguyuban Dusun Pucung ugi menika nyuwun podang kuning kalian sesideman. Saking Kopral Tanjung Priok. Wah iki sedulur-sedulur rantau kondur kabeh. Iya. Sedulur rantau kondur kabeh mongko sing kondur ki raja sawer kabeh ya, Mak. Iya. Lah Aku kuwi jenenge sukses. nggih, lha kuwi Beda kalih bojo kula niku. Pripun, Dadi Dek? pamite saking omah niku merantau. Nggih. Pamer aku wis nang Bali, terus nang Lombok merantau pirang-pirang tahun. Nggih. Mangkat kak nganggo kathok kolor mulih kok sih tetep kang nganggo kathok kolor. Lah mbok ya paling ora kena kemajuan ngono lho. Belum. Untuk memajukan masyarakatmu lho. Untung tak aku ki mau angkat nganggo kathok kolor, mulai sing nganggo kathok kolor. Lah nek wis ora kathokan kuwi repot ya aneh. Jenenge ya wis ora waras kok. malah mengkhawatirkan. Iya. Isih ajeg. Heeh. Nggih, diaturke sing alus-alus iki. Iya. Podang kuning. Nggih, puding konang. Iya. Golek sing bar biaya. Nggih. Pak Sing Parmin alus-alus. mangke ngersake napa paring pangandikan mawon. Nggih. Pun Iya. boten saji gubek. Yo jula-juli lagu aji. Oh, jula-juli kedah medal. Iya. Nggih, mangke pun sendikani Pak Parmin. Bu Parmin nggih, jula-juli. Nggih. Pun dhewe-dhewe lho niki permintaan. Lah kaya dhewe boncengan lho iki piyai suami istri kok ndak dhewe-dhewe. Ana bane gembas kok boncengan. Nggih, podang kuning ben dikancani karo penjane Mbak Anggi. Iya. Ayo nak ngadegna. Ayo nggih. Kene. Wah. Kene lho, sayu ana bocah kok kaya potelot. Kene. Mboten disepati to. Oh kaya ngene kok kepotelot. Kene. Wah, anak wedok. Awas kabur. Saking cilike iki lho. Sian. Sugeng dalu, Bu. Injih sugeng dalu, Nduk. Bahwa Wis dipitrahi ro Pak De murung. dereng Engko ning kono le mitra iki ning ngarepe piye akeh iki sini. Nggih. lho kan anu menunjukkan nek jenengan ki lomo ngoten lho. Aku rasa ditunjukke wis genah lomo, wis Tenane. percaya. Kene. Wah, jan iki ora kangelan ngongoti lah wis cilik. Sembrono. Podang kuning ya, Nduk. Podang kuning. Suwe ra kepenuh. Kepethuk. Jenengan iki kok. Ngedik. Iya. Bawani, Mbak. Bawani, Nduk. Nggih. Nggih. Nadyan Ora usah nyawang karo Pak Demu. Wong tak let-letane. Sampeyan nyureng kowe ya ngopo to? Well ya karo putu apa ya iki wis ilang walang sangkret iki aja. Desuhin. Non. Niku amit sewu niku mboten nyureng niku mboten. Lah pripun? Jen pun rupane ngoten niku. Nyureng. Lambemu lah. Kok pindah kono neh to, Mbah? Lah pindah. Ora sing arep kok pernahke iki nggo napa? Mapanono. Terane wong wedok ki arep bawa nyuwara ki sikile kudune ngarep siji. Iya. Lho kuwi estetika, Mbak. Men suarane ki rada nyenting. Oh. Mangga Nadyan. Nadyan wujud temung
beksi. Nek suarane apik. Lah, Ning kata-katane karo nglirik aku lho. Muni nadyan wujude. penghayatan loh. Oh piyai sepuh diujut-ujut. Jenenge Coba sampean sing ngartekke. ya tak artekne. Iki mau nadyan wujud. Nadyan wujude mung peksi. Arpa rupane meng manuk. Akewe talene Arpa meng manuk ke iso naleni katresnan. Halus manis tur Alus manis merati. Manuke alus, legi nyenengke. manuk kok legi. Manuk legi cara ngendi? Manuk apa? Jungkel ning nggon sirup. Dumeh bodohe. Manuke terus melu bodo. Iya. Mbok nek ora kuat tuku sing nggo nganu kae aja nganggo sirup to. Karepe ben lunyu ngono. Halo. Pripun? Kok selentik lho. Lah kok diselendhek lha apa luput? Ora kudu luput wong nyelenthik iki sak. Ono kowe nek nyelenthik arep ora luput ketok selenthik ngono kok. Karang ngeyel kok soalé. Ya karang wis garing kok ya nganggo sirup to. Nek kuping diselenthik meng abang. Lah aku ki rumangsamu, aku sok nyelenthek apa? Alah dadak denah. Ora ngono kuwi, ora usah diceritak-ceritake. Ayo sing dinae sirup kuwi mau. Wasenggan kala lana. Wis suwe ngono. Wis suwe le yak-yakan. Yayaan. Oh manuk kok yak-yakan. Lono iki nyang apa wirawiri goleki ngono. Lono tekan ngendi ora padha yak-yakan. Golek isi podang jenar. Goleki manuk podang sing rupane kuning. Oh. Jenar iki kuning to, Mbak? Kuning ning ora oleh sing kuning. iba bunga ingatiku kok ya nganggo sirup ndak semute. Indah senenge atiku. Ya. nyanding bisa dadi Nyedak manuk wis iso dadi obat. Ayo. Enggak. Ya, Mbak. Isa awane ngomah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miteran gantung goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
Berkahe para warga Wotawatu ingkang padha merantau, Mbah. Ya. Bengi iki sinengkuyung ora mung siji loro ingkang nyengkuyung, Ya. nanging akeh banget ingkang padha nyokong ya ragat lahir ya ragat batin. Ya. Lho kowe penjane Pak Parmin kuwi berdharma luar biasa kanggo lumadining acara bengi iki. Iya. Ya ki ngaturi perwakilan saka PDP mau, Nduk. Iya. Kepareng ngarep Pak Sumono. Iya. Pak Surono. Pak Sumono. Monggo Pak Sunono. wonten kersanipun Pak Surono. Sunono. Pak Sumono. Nggih. Nggih. Dicepati kanca-kanca ya. Apa sedia nika lakon? Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok. Nggih. Matur nuwun. Niki.
Dijoke sing nyepir. Sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Kula niku ngefans sanget kalian panjenengan. Matur sembah. Kawit tasih yuswa 14 tahun. Oh, nggih. Panjenengan wonten YouTube selalu melihat. Kula wonten Jakarta, Jakarta Timur. Oh, Terus mengikuti perjalanannya Mas Yusuf. nggih. Saya ingat itu kadang nangis kalau Nggih. ada Mbak Mega. Nggih. Tapi kok sak menika mboten gabung, kula niku sedih niku rasane. Nggih. Wontenipun Mega Mendung niku. Napa Mbok bilih sak menika dereng nggih mawon. ingkang sepuh nggih kantun Bulia mboten wonten, terus niki Butia kula apal kabeh mergo Nggih. mengikuti YouTube-nya Mas Yusuf. Nggih. Sing tua pun nggih jajah. Lah nggih. Gandeng niku saged kepanggih kalih Mas Yusuf, kula badhe nderek nyekar sak saged-saged. Nggih, Pak. Mergo ngefan kula sak saged-saged nyekar namung mangke saged napa mboten kula nggih kirang prisa mangkene mboten badhe nyekar menapa menika wau Sinom Parijata. Mangke dipun dawahken menapa nggih ingkang sae. Aja dibanding-bandingke. Aja anu napa niku Si kucing. si kucing nggih monggo. Oh, Mangke Mbak kula niku nggih kalih ngefan kalih Mbak niku. Oh nggih. Nggih, riyen kalau Kalih pundi malih Pak ingkang dipun fani? Sak liyane menika sinten riyen mawon? Mbak Mega, niku Mbak Mega ne mboten wonten. Pak Nono, Dalem. bojo kula nggih butuh dipen niku. Lah kok sesekali niku nyebut nami kula ngoten lho Pak. Aku wis nyedaki malah ora dipen. Niku busuhan napa Nggih. busuhin. Nggih, sepindah kula ngaturaken sugeng ambal warsa kaping 2 Nggih. Inggih menika paguyuban Wotawati khususipun dumateng Mas Parmin ingkang mandhegani saged gelar kelir Mas Yusuf ingkang kula antu-antu kuwi jaman sak monten niku pun pinten taun kok. Nggih. Menika Zaman purba matur sembah nuwun mugi-mugi napa ambal warsa ingkang 2 sak lajengipun saged ngrembaka. Amin. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Kula nggih kenal sedaya kali panjenengan tapi wonten YouTube sak menika sak panggih alhamdulillah rabbil Menika alamin. asmanipun sinten Pak? Alah, sapa nggih. Supen. Niki non sewu Pak Nono kula tepangaken Nggih, nika Cosi Mas Preso. Mas Pri, niki Mas Agus, Nggih. nggih. Niki Mas Yanto, niki Mas Niki Heru. Mas Bambang. Sanes. Sanes. Ngapunten. Butia Bu, ini napa niken niku kan. Apal nggih pripun Mas? Ngapunten nyelo sauntawis Pak Di Sumono. Nggih. Kula ngaturaken matur nuwun. Alhamdulillah dukunganipun. Sembah nuwun PDP. Para sedulur paguyuban saking perantauan. Matur nuwun sedaya mawon. Nggih, sedaya. Ugi kula mboten kesupen ngaturaken sugeng rawuh katur dumateng Bapak Panewu, Kapanewon Giri Subo, Bapak Edi Bapak Sudono, Panewu, nggih. sampun kepareng rawuh nungkuli anggen kawula gadah damel. Matur nuwun saestu mugi kasekecan lenggahipun sinaosa papan palenggahan ingkang kirang sekeca. Makaten. Ugi sembah nuwun Bapak Kapolsek dan Ramil bersajajaran. Tidak lelah-lelahnya bertugas mengingat di Dusun Wotawati secara teritorial sangat ekstrim. Terima kasih. Mugi saged nenggani ngantos paripurna. Amin. Amin. Monggo Pakde dipun lajengaken mengke Kawiti nggih, Mbah Waloyo, kula nggih ngefan sanget kalih panjenengan. Kula nggih krasa nek jenengan. Coba Mas pinten. Ajeng saya durun apa pelok? Oh, pelok racing. Apik kok. Pelok res. Enggak. Nula telah ku utama Sing berarti mriki, Pak. Mboten apa-apa. Ape wong
kados pundi sing wedok iku bacot ngepek kaya ngene kok jan blas ora disenggol. Nggih, kalih wong agung, Pak. Nek disenggol mesti lali nembang. Nganggo sirup. Ngeksi Seno Wati Enak nang campur gula. Kang Pati. Kepati Suki Sudan hawalan nafsu seger ya Bu. Injih raosipun. Dasare udan-udan. Anyep sanget. Suarane jan jos tenan. Jos kerepet-kerepet. Apa kata kleyane nggo apa iki? Dinapsu tepo
Matur nuwun, Pak. Nggih. Pak Mono. Nggih. Sedaya Matur sembah nuwun. Berkah barokah. nggih. Wah, diomongi kok. Aku sing bendung sale kok nek rampung medhut ki ora eling bapak. Matur nggih. sembah nuwun. Nggih. Terus kuncoro. Nggih, amin sembah nuwun Pak Sumono. Iya. Kalau ditutke wae. Nggih, matur nuwun Pak. Matur sembah Pak nuwun. Pak Sumono. Nggih. Dongake to Pak ne. Pokoke klasa teles sing kuwasa sing males. Amin. Klasa garing sing kuwasa sing peparing. Amin. Klasa bedah sing Hah? kuwasa ki maha murah. Alhamdulillah. Klasane diluntung oleh genduren wis rampung. Ya, monggo pambutan. Mau senawala, Mbak. Nggih. Saking wiyapun Pak Sarwidi saking Jakarta tersampun transfer 100.000. Nyuwun gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Niken. Salam kagem paguyuban Wotawati, ugi kagem IKG Korwil Bekasi, matur sembah nuwun. Ya. Masuk rekeninge sapa? Mbak Niken. Mbak Niken ki mau saurunge wayangan saka wayangan Gedang Sari ki wis nampa jog campur sari. Ngono kok yo isih gelem napa saweran. Ya ora apa-apa ya. Nggih. Ki mau aku nampa dawuh saka panjenengane Mbah Juru Kunci, Mbah. Nggih. Wal. Nek panjenengane arep nderek ngregengke swasana. Ya. Nggih. Di apa di papak Mbah Juru Kunci nika? Nika. Monggo kulaturi papak. Kulaturi papak monggo matur kunci. Iya. Monggo. Wah. Nggih. Menang. Nggih. Weh, Lah kok muni? mulane nengah mawon, mboten jero. Mriki. Oh, dibarsake gerah napa? Wah niki pun pokoke parah sakite riyin. Ning alhamdulillah niki nggih awit purbani Gusti nggih tasih diperpanjang. Nggih. Matur nuwun. Perpanjang menapani Kaya SIM, Mas. STNK karo SIM. Nah, kula wingi nalika Pansukati Sajito Kotawati nek ngertos kula sami nangis pas saestu. Oh, nggih. Awit nggih saking kersaning Gusti Allah tesih merpanjang kula nggih matur nuwun. Nggih. Kula Ijanipun gerah menapa ya, Pak? nggih nek diceritake untuk Morgana Oke, kula puter sah diceritake. Temuan ping 8 lho Bu. Saestu. Halak kadek ya kek. Tangga teparen niku sami kowe mboten. Matur nuwun Pak Yusuf. Nggih, Mbah Iki kula Kunci. kepareng badhe nyekar minangka ngengetaken dateng anak putu kula ing Botawati mriki. Nggih. Aja nganti wani karo wong tuwa. Oh, boleh. Wah, pitutur luhur, Nduk. Ya Iya, pituture iki enten dongenge entek-entek mawon nggih. Nggih. Dindinge, Mas. Nggih entek-entek. Niki tesih tumbuk 6 nggih, Pak. Nun? 6. Nggih. Nggih, dereng kelon. Nggih. Sampeyan iki nek guneman kok ya. Aja isih 6 ro kelon. Enggak, ana dongeng entek-entek semanten, Mbak. Ana dongeng entek-entek. Luar biasa. Piyai budaya. Iya. Si penunggul patenono Kiming driji kena nggo pitutur. panunggul apa tu sani Apa to dosane penunggul kok kon mateni? ngapunten niki suarane wong tuwek Nggih, Mbak. panganane kur gaplek karo tempe bosok suarane mboten apik Ingkang baken donganipun. Tempe bosok iki dedaya. Kene jangkrik kememangan gaplek suarane gandrange ra apa. nganti lali tekan ngendi Pak Ngungkul. ngungkul isasom
aja dindak kuwalat. Lah Iya bener kan ndakmu. ya Lali sumber dewasa. Nek jemeneng boten saged. Nek jemeneng ngadeg. enggak Aja dindakku walat. Lah iya bener kandamu. Lali sumber dewasa. Nom kula nyuwun lenabuh ning rasa mangke digrupake mon nggih suwe nggih. Nggih. Anu nuwun kaca-kaca mangke digupake. Monggo nggih. Grupak. Oh, grupak nggih. Grupak kok. Niki mengke kula nggih matur kalih Mbah Wedok nek aku mah njaluk ngapura Mbah urung njaluk izin karo jenengan kula ngoten. Oh, mboten napa-napa. Lah wong lanang niku gagah kaya Baladewa nek sentak wong wedok nggih wedi lho, Pak. Wah. Lah nggih. Baladewa men bojone ming siji kok. Wong lanang niku gegat-gegot namor bature dhewe, sentak wong wedok ki klirut, saestu niku. Nggih, leres. Nika sing nyaron nika. Nika sangupil jamu pitik nih. Ngantosan. Nggih. Aja dindakku walat. Lah iya bener kandamu. Lali sumber dewasa. Matur nuwun Pak Delang. Nggih, Mbah. Ilanganipun swantene mboten sae pun pangapunten. Mugi-mugi kraipun enggal dangan ya Pak nggih. Mugi-mugi enggal saras, lestari, pokokipun saged makarya malih. Nggih. Matur nuwun. Pak sinten asmane? Pak Sarno. Oh, Mbak Pak Sarno nggih. Pak Sarno. Pak Sarno. Nggih.
Mbah. Nggih. Ngendikane dawuh saking panjenenganipun ingkang kawegan panjenenganipun Bapak Parmin. Iya. Dawuhe mau pokoke anu Mas Yusuf mengke Mbah Waluya kan jula-juli tokek lorek ndhiase ireng kedah meduan. Ndas ki ndas ora tegeske. Iya nenggon TikTok ya anu nyuwun anu Pak Dewaluya nuwun ndase ireng Pak Dewaluya. Anu nyuwun Pak Dewaluya ndase ireng Pak Dewaluya. Monggo Nggih. Panjenengan kersa jumeneng monggo jula-juli kalian Mbak Sui kalian kula Pak Parmin wah matur sembah nuwun. Wes anggere Pak Parmin jumeneng iki aku wis ayem nggih. Monggo. Monggo ngasta. Kalian Ibu? Nggih. Kalian Ibu? Oh nggih. Nuwun sewu Pak Penewu kalian Bapak Kapolsek Pak Dan Ramil nyuwun pangapunten kula ngadeg wonten mriki soalé teng mriku mboten ketok. Apa-apane ya nek ya. Nggih. Nggih, monggo. Jenengan wong sing nyewon jenengan kok monggo nggih monggo. Ngagem caping gunung, Pak. Nggih. Oh nggih. Nggih. Sik nyenil dijok kiriyen, Pak. Oh nggih. Nah, ngaten to. Sik nyenil. Jenengan niku nggih hafal mawon kali sing nyenil-nyenil ya, Mbak. Sian Oh, luar caping gunung biasa. dipun bawani. Nggih. Nggih. Sing bawa Jane kula niku ajeng bawa Bu ning delalah Wotawati niku kathah sanget bawa. Lah kula ajeng nek klentu. Oh, mboten nek leren. Bawane kathah idul mriku enten Enten bawa. bawa. Idul mriku nggih enten bawa. Ler mriku nggih enten bawa. Lah kula niku kuatas mengki nek malah klentu. Nek ngoten nggih mboten sabawa nggih ura-ura mawon. Sing bahkan Mas Dalang, nggih, Pak. Mas Yusuf Nggih. ngefan berat dengan Mbah Waluya. Nggih. Napa mulih bojo kula niku welah anggere setelke jula-juli mriyeng wae mari. Weh. Waestu Masake niku. pijer gosong lho, Pak. Nah, Wong nang tiyang sing lairke ten rumah sakit nika. Nggih. Pun meh metu kula jula-juli niku mlebu meleh lho Pak. dadak monggo kusuhin kalian Mbah Waluya. Matur nuwun. Kula sumanggaaken paring panglipur dumateng pamirsa budaya sedayanipun. Nggih. Kek kula tak mandhap mawon, kula badhe jagungan kalian Pak Kapolsek ugi Pak Panewu. Oh nggih. Monggo. Kek jula-juli kali bawanipun kula pasrahaken. Oh, ngoten. Mbak Sugin kalian Mbah Waluya. Matur nuwun. Kok saksi ki ngopo sampean ki? Lah kok njut gatel ki bareng Lho. Ah. bareng dipamit kok njut saksik. Kowe nggih sing mateng to Pak. Ampun sing. Kok yo ngarani. Ana duwite kok mateng bareng. Abang iki lek mateng. Enje matur sembah nuwun. Nggih sing ijo mboten apa kula ibune. Mbah aku bagi lho aku. Oh beser. Ya beres ini beser. Iya. Saben bengi. Nek riyen nek sakniki ya sarang-arang monggo. Ngopo? Oh nggih, los ratan Los, rante. matur sembah nuwun. Oh. Mbah Waluya, Wonten dawuh. ngapunten, Mbah. Nggih. Niki ming umpama lho niki, Mbah. Nggih. Niki ming umpama ning niki najan ta umpama ning niki rembug tuwa, Mbah. Nggih. Jenengan niku rak pun nuwun sewu bintang tamu sing jam terbangnya tinggi. Iya. Bintang tamu sing wis kerep tanggapan ngetutke dalang sapa-sapa. Nggih. Nek sampean ki apa ya isih kersa nampa saweran ki apa sampean ora isin ngono? Kuwi. Niki Nek sanes ngono kuwi saweran. piye? Nek Pripun? saweran iku nek wong nyanyi terus Oh, joget ngene iki ngeten kae, niki saweran. 2000-ane Niki saweran. jenenge Cehna Tresna. Peparing nek ora tak tampa mengke duka darane aku ki wong sesungaran umuk semuge. Lah. Nggih. Kula nu ngestokaken dawuh pun Pak Parmin. Nggih to Pak Parmin. Ngono. Niki Ning- sanes saweran. Ning ngene, Mbah. Ora aku ngono kok. Piyai paring Cehna Tresna niku mergo dawuh karo sampean kon nembang. Lah, wong request lagu kuwi mesti ana sawerane. Dadi tetep terhitung saweran. Nggih nyun ngapunten Nak Dalang. Terus pundi? Antarane Mbah Waluya kalian Wiyaga menika rak laris wiyaganipun. Nggih. Lah niku kemawon nampi saweran no. Ya ora, Ca. Ora. Lah kuwi Ora. jebulane tabungan. Buku warisan kok aja gugiro. Tur Sing ora bayar barang tok waca.
Turun sewu jenengan iki mau iso ngadeg nek ora tak sepoti ora ngadeg lho jenengan. Ora tak suwun ngadeg Sing jenengan ora ngomong ngadeg. sapa? Ngaten griya niku mboten tau dispoti. Ya paling ora ya. Sing mlaku-mlaku. Iya. Ama wajang. Mong Duk duk mung. Among karo janur. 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 Sampai gunung kok dadi jatilan. Ayo iki kanca-kanca iki menguasai kabeh kesenian. Wah, lane ra ya ora mbleber tekan. Janur kuning. Kembang. Mun aku ora bangun deh, Pak. Kembang sapi teng. Pacitan kok iso sapi teng. Ora kleru to, ngayal. Pacit. Yo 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 yo. Ngladeni kanca-kanca pancen kudu siap-siap. Iya. Panas sudah Hutan panas aling-aling capek gunung. Yo surep tuku kerupuk. Ayo. namung parian ya Pak Armen, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Penewu nyun ngapunten mangke naik lepat saya itu nyun pangapunten. Melayu-melayu mergo nguyak walang Mau walang. melompat betrek kecemplung jugangan. Mbah Walo ya. Nggih. Niki mengke gandeng jam 00.00 kedah. Sik sak wetawis. Ya, iki aja ngasih entar jam 23.59. Oke. Oh iya iya iya. Dicepetke ya. Nggih nggih. Melayu-melayu mergo nguyak walang melompat betrek kecemplung jugangan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Kok mengutang. Ngono kuwi lak mengko yonane. Ya, tekek lorek. Tekek lorek. Kudu tekek lorek. Tak jaluk sing 100. Apa nggih Pak Parmen tekek lorek? Nggih. Oh iya. Nggih Bu, tekek lorek. Berarti ya tambah. Ora to. Ana gur lorek kok tambah. Tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek isih iso ngarit mempang. Bebet yen lan lapi yen mulo
dina jare simbah dina Jumat jare dina paling mulya nek piyayi kakung umat muslim diwajib ayo salat Jumat bareng-bareng tinindakno nek saiki dulur pancen jaman hebat ning kok isih ana manungsa sing padha nekat ala apa bener nek donya arep tamat kono banjir kono gempa gedene ora bakal amula bapak ibu kanca yudha tobat ngelingono sesuk lamun wis ana akhirat ora disuguh kowe donan wong sing ana kono kembele malaikat matur nuwun ngarsanipun Pak Parmin ingkang sampun paparing kanthi ati sing yakin piyayine lugu ora tau kepengin kula pantes yen dadi pemimpin nuwun sewu Bapak Benewu ingkang sampun kersa rawuh monggo dalu-dalu piyayine lembah mana ora tau nesu kula ora pokal kapane wong cepet mati nuwun sewu Bapak polisi nyambut gawe tenan ora kenal awak karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat atau orang duwe wedi nah ora ndek nuwun sewu Bapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa Nggih. Oh, lah Pak Ramil Pak tentara. Ya sampun sampun. Nah, main beda. Dituruti lah engko to ngelu. Nek wis men ben ngelu wis iso. Kowe nek ora tok turuti nguyuh sanggon kon lho. Padake apa? Nggih. Sampean iki dites karo yoga lah coba. Mulang ngene wae. Gegendingan utawa parikan sing ngemu wigati kena lucu ning ora saru. Yo sing penting ngene iki lho. Mula becik ngono sing dadi guru. Nyambut gawe mbiyen Senin nutup dina Setu. Ngendikane becik ora kena saru-saru. Guru kena digugu uga kena ditiru. Kaibu jilbab warnane kuning sing agem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kan sampean peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring nggih ana meneh kok kae jilbab warnane putih kae ngono busana muslim berlambang suci aurat yakin tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam jan meletik tenan bojoku dasar ayu tur tambah beriman sopan santun basane mapan iso bedakno ndi sing halal sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Oh. Break sik, Mas. Break.
Mbah dilajengke, Mbah. Oke, matur nuwun. Dilajengke jula-juli wong rampung ndak ditagih meneh. Urung absen. Ya sing ikhlas to Ayo, sampeyan. ingkang pamit Pak Parmen iki wonten kawigatosan sapertai break kula nyendikani dawuh. Brik, aku ya nampa dawuh saka panjenengane. Inggih, Pak Parmin. Muga-muga kalih sing sambil kala awit pandonga panjenengan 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 sedaya berkahipun Gusti Ngakarya Loka. Amin. Mula eling dulur marang pangeran, eling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan, bondo donya iku yakin mung titipan, derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Mula wong kudu eling karo Gusti Ngakarya Loka, sing penting monggo guyub rukun pokoke bandol ngrompo. Leser anu leres. Ngene nek kokean Nggih. kok ndak selak. Ndek. Ndak. Ayo. Munek-munek. Ben dikancani sindene ben ngadeg siji, Mbak. Ayo. Mbak Via ayo ngancani. Ayo ngaten Mbak Fia. Nyaping gunung. Iya. Capiang gunya. Penatian. Ya. Monggo. Nggih. Grombyang. Natian Alat wadon sarata kumandang sami. Setyane kalakon, setyane kalakon. Ya monggo Mas Roni.
dangdutke. Ya. Jadi separuh apa ki jenenge separuh kendang batangan, separuh jaipong. Ya, saiki di syukur bidah turu tak. Ya. Yo. Sampeyan sing nyokorke. Ngasokoro iso nyampe gunung desa Matur nuwun Mbak Pian. Ya. Ayo Mbak niken tak aturi berdiri. Ya. Karo mbok menawa nganti perwakilan saka PDP utawa paguyuban Wotawati mau ngendikane Pak Parmin ana ingkang arep nyawer, Mbak. Saka perwakilan pemuda arep tindak panggung arep nyawer. Ya. Disepoti mak. Minyak telon cat tiga anak wangine wangi minyak telon cat tiga anak wangine wangi Kira-kira sing endi Pak nih? Yayi semen iki sampean presoran di sing arep nyawer. iki lho. Ayo dong aku iki piyayi-piyayi sing ketoke arep nyawer iki tak tonton sekolah gawe wis dong aku. Oke, ladang piye? Kok iki lho? Tadi ya nyenggol salah siji. Mbah Waloyo ki pancen wasis nek weruh wong sing kirake berduit ngono. Mergane rak Mbah Waloyo ki Netra Hartono. Apa Netra Hartono iki napa? Netra ki mripat, Hartono ki duit dadi mata duit. Oh. Lah timbang moto walangan. Guyon lho Mbah. Nggih. Nggih. Mas Yusuf niki wonten kentunan lagu. Nggih. Endi yo? Mbok. Sing dititipi kono. Lumantar WA. Nggih. Menika saking Pak Suyono. Nggih. Pak Suyono menika dosen wonten UST ingkang tahun wingi ketoke ya. Tahun wingi nih. Nimbali kanca-kanca Ansor Laras ngersake lagu endi yo? Gladek glindring. Kon masake Mbah Waluyo nek ora Kangen ning ati. Oh. Ngersake lagu Kangen ning ati. Oh, nggih. Monggo perwakilan saking pundi wae? Monggo perwakilan saking Nggih. PDP menapa saking keluarga Wotawati? Nggih. Ingkang badhe sedekah anak yatim, monggo. Monggo Pak. Pak napa Mas? Napa Om? nek sing cetha yatim niki rak bojo kula Iki niku wis nyantun. apa-apa. Nek niki rak disendhi. Mas sinten asmane? Mriki Mas, tindak mriki Mas. Monggo Mas. Monggo
sak mriki Mas. Nggih. Monggo Om. Aze. Monggo. Ayo maju kene Mas. Ayo Mas. Mriki maju. Mas. Mboten kedah Monggo Pak, nyawer. pun diarep-arep sinden iki. Lho kok mboten kedah nyawer pripun wong wau ngendikane badhe nyawer ngono. Ayo maju Mas timbangnya gur tak kon back lho. Monggo. Nah. Lho kok mboten sida? Nah, ayo Mas. Mboten dikan nyawer, mboten apa-apa mboten nyawer nek mboten isin nek ngono ta. Iya. Ayo Mas. Kayak lagune diwiwiti kayak disebut. Ya, monggo. Iya. Kangene ati ya, Mak. Ya, Ya. enggak. Kayak apa ta? Yo. Hai. Ayo yo. Maju yo. Ayo Mas. Takarane yo piye? Kenalan dulu ini dengan Mas siapa? Mas Kopral. Mas Kopral. Oke. Iya. Mas Kopral tunggale koprol. Nanti request lagu nopo? Sekti. Nggih. Dereng rampung loh, Mas. Oh, ganti yang lain. Ampun sekti anu bahaya niku bencana. Boleh, nggih. Terima kasih nggih Mas Kopral. Nggih. Nggih, Mas sembah nuwun. Ya. Niki dereng telas lho niki. Kanton sak cerita mangga. Kok mboten dirampungke lho? Nanggung Kagol mengke. Heeh. Wis arek ngono ra situk. Iya. Ya, Mbak. Aja semelang ora suwe aku bali sumandeng ana ning sisihmu. Sampun. Matur nuwun, heeh. Mbah Wal, Lem. nyendikani pamundutan meneh iki iso Nggih. biyangan. Sendikane. Ayo karo jenengan. Ya. Ki mau saka Mas Kopral mau ya nyuwun podang kuning karo sesideman. Ya. Podang kuninge wis ya, Mak. Ya. Ampun. Diaturke sesidemane, Nduk. Ya. Sinten sing ngaturke monggo? Putra mbajengipun Bu Suhin. Ya. Sapa? Mbak Mbak Yoga. Yoga. Oh, nggih. Ayo nduk yoga ngendek pinakane pamundutan. SS. Iki rak ya mirip aku to, Pak nih. Heeh, plek. Nek upamane bapakne jenengan iki jan adoh.
Umpamane kowe iki mbokne ya aku ya gumun to ya. Lah piye kok gumun? Ya nek nglairke ora ngrusake pekarangan. Monggo kene kan. Lah ya nganggo cilik dhisik kok ya. Ayo bayi apa ya arep Tiba-tiba sak langsung. mene. Oh. Tiba-tiba sak. Ngene, Nduk. Lho rak ya persis to, Pak nih. Blek. Mirip kan, Mbah? Wes pokoke ora geser Ngene, setitik iya, pun. iya. Nggih. Ya Nduk, yoga minangkani pamundutan lagune SSDMN. Apa? Sesideman. Disingkat. Nggih, langsung ke wae, Mbak. Dadi iki kok sak apa ya jenenge iki sak padha apa sak. Dadi ki rep ndangdrut rep langgam. Nah, wis ngono kuwi wae model. Ya, Selang-seling. ben ora nglangut banget ya, Mbak. Ya, Mbak, sesideman. Luweh becik patenanmu tetep bisa Ya, langgam ya. Mongko mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kebuka rempong jiwa rakyatku lakukan dan permata makro ukur lawan pinjol. baleni nih sing ngarep. Ya. Baleni ndak jupuk wong. Kaya apa? Ya. Luweh. Luweh becik patenanmu tetep bisa alir batin mongko kowe bocah
Sampun. Karang garapane Sampun. Nggih. Nggih. Iki cara triwule triwul campur. Nggih. Ki minangkani gubuk asmara, Mbah. Nggih, Iya. monggo. Dimedlekke sing pelok. Iya. Ana lali janjine mau titipan saka Bekasi kono. Sapa? Embuh aku ya kurang ngarang kok. Iya, Ya Mbak Niken berdiri, Mbak. iya. Mbak Niken ki ku apa ya panjenengane nek jumeneng ki ya terus ison jumeneng ki. Oh, iya. Iso ngancani kancane Nggih, dadi nek Mbak Niken pun jumeneng, Mbak Niken nggih jumen. Mbak apa Mbah Waloyo nggih liyane jumeneng. nggih purun. Ya ana sing Nduk, ini nduk. ana sing jejeri. Monggo. Iya. Ya. Gubuk asmara pamundutan saking pun Pak Sarwidi Jakarta. Iya. Diaturake, Mbak. Yo. Yo. Ansawara. Iya, iya. Iya, iya. Iya, Salto, Mbak, salto. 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 Awe. minggu sing tak kowe ngajak nek manmu nanti
Cilal, cilal, cilal. Karo kapan Ya. Jan-jane kowe ning matur nuwun Mbak Nika. Sampun pun sendikane sedaya pamundutan. Nggih. Kripik gedang kripik tela Mbah Waloya sithik jang padha rata. Iya. Engko nek lakone ora kecandak nek ketungkul le Gojek malah ora prayoga kedadian Iya. Nggih sinambung wonten ing wekdal gara-gara. Mengki rak ngantos kangge tekan sesuk-esuk to Mbah? Nggih, ngantos benjang-benjang. Nggih. Dienggo Ngantos apa? salajengipun nggih. Oh. kok salajengipun. Nggih, saderengipun bacange Nggih. saderengipun mandhap saestu miyanipun Pak Parmen Dalasan Garwa matur sembah nuwun nyuwun pangapunten wonten kelepatan kula. Kok kula nderek ndedonga mugi-mugi sansaya kuncara, sansaya kancar-kancar, sansaya dipun suyuti kaliyan sedaya warga. Amin Allahumma amin. Matur sembah nuwun PDW kula nyuwun pangapunten pokoke jaya-jaya wijayanti tinepi nuru putri nangkul suka basuki. Amin. Allahumma Amin. Monggo. Nggih ya. Teruske lakon yo mak yo. Ndak nek kokean le Gojek malah ora prayoga kedadiane, Nduk. Ya. Yo tadirake. Kirim Fatih kasih nggo punden dalang aja lali. Yo. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisana Nugraha wae laruhi para punden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Yo tadirake yo mak yo. Tan samarapa moring sukma sinukmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning